Kaawuri Tanjung Kun. Thank you.
kanthi lumituning puja astawa puji astuti kang sampun hamba bardaya pangaribawa mugi tumandhu dumateng sang hayo dasih aswasi khususipun bebudan kula bapa miskanto sekalian ibu Suparti kacena ing titik kalenggahan raina punika kula dalasan panjenengan sedaya saged makempal manunggal derek mangayu bagyo panggih pinanganten kanthi kawontenan karaharja saha kawilujengan sholawat tuin kali jengan mugi tetep kunjuk dumateng jeneng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha-saha sinten ingkang nderek pitedahipun fa insyaallah panggih ing kayuwanan jati wiwit saking dunya tempat para pepundhen para pinisepuh sesepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepuyaning kautama para priagung luhur para satriyaning nagari ingkang pinangka pandam pandhaping kawula tresi ingkang datang kesinudar sono poro baroyo wiyoto labet projo purno karyo ingkang satuhu hambek berbudi darmo lumeberipun sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang ing ari kalenggahan kula sampun kepareng rawuh anglenggahi papan panenggahan ingkang saklangkung pratitis ingkang tansah kula hormati mliginipun pepundhen kula bapa miskanto sekalian ibu dong tetuko nyun lumutur si samudra pangaksami keparengna saha kalilanana kula ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya anggempil kamardikan ingkang kalanipun sekeca wawan pangandikan lumuturi saha lumintuning puja puji astuti saking panguasaning Gusti ingkang Maha Suci temah ing ari kalenggahan raina punika wong ayu maitri murni mewah wong bagus Agus Saputra arsa kasembatan panggih miturut adat Widi Widono aingge awit keparengipun pepundhen kula bapa miskanto sekalian ibu Suparti ing mriki kula anggembani wuwus piniji anjejeri minangka pambiya wara wara waraning pahargyan pawiwahan ingkang saperlu amratisaken lumampahing upacara adat Widi Widono ingkang sampun lumampah saha sinengker ingkang ing mangke kepareng amratisaken lumampahing tata adicara ingkang sampun dinacik mugi-mugi kanthi lumantar idi lawan pangestu panjenengan sedaya
tata upacara mewah tata adicara ingkang sampun dinacik kanthi rinupaka purwa madya menggahusana sagedha kasembadan lulusa mulya manggena ing Kraharja. Ugi ngarep kalenggar punika pepunden kula Eyang Pujangga kasepuhan sampun keparang ampratitisaken wujuding uga rampi ingkang pinangka syarat sarana lumampahing upacara panggih pinanganten Sekar Setaman ingkang minangka siratan pinanganten kekali ugi sampun kapratitisaken ing salebeting Bokor Kecana wujude pasangan sajodho ing pangangkah pinanganten kekali mugia dadya pasangan niro ingkang tansah hanggung kinudak kudang bangkit mandiring priyangga lir jejering Narendra Tama dadya keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kathah nugraha saking panguwasaning Gusti Kang Maha Kawasa ngantos dumugi puputing yuswa. Wontene menggah tata adicara kapurwakan tata upacara sawanipun Sri Atmaja pinanganten putri saking Sasana Bali Mayang Arum ingkang mangke kakanthi manjing wonten ing Sasana Panjaka Mulya kalenggahaken sowang-sowang wonten ing kursi tinatah tinaturengga. Kasusul lumampahing upacara panggih pinanganten ingkang ing mangke kapratirisaken Yang Pujangga kabiyantu Ibu Dewi ning pepaes Pangrengga Busana paguyuban Sanggaria Sayu Dewi Kunti ingkang mijil saking Desa Kunti Kecamatan Bungkal. Lumampahing upacara panggih pinanganten ing mangke kebareng kabiwada selawat serokal kairika danggula Y MS campur sari ringkes ingkang mijil saking tlatah Desa Padas Kecamatan Bungkal Kadipaten Ponorogo. Kalajeng lumampahing upacara panggih kasusul upacara krubungan sak cekapipun kancik tata adicara ingkang angka sepisan pambuka kalajengaken kumbanangi kalam wahyu ilahi kasusul umbul donga kawilujengan ingkang ing mangke kababar wa insyaallah Bapak Mudin Sugiyono. Jangkep candhaipun anggih punika lumampahing tata adicara lung tinampi keluarga agung ingkang samya bebesanan ingkang ing mangke tata adicara panampen kepareng badhe kababar pepunden kula Bapak Kepala Desa Kupuk panjenenganipun Bapak Agustino SPD. Tata adicara ingkang wekasan paripurna. Jumangkah sansaya suwe lumaku sansaya dangu. Sang Surya lumingsir manggilan pratandha. Pahargyan pawiwahaning ari kalenggahan raina punika kapurwakan lumampahing upacara pangrengga-grengga swasana sinareng kaliyan kadhangkula. Yonas Music Station ingkang dipun pangarsani kadhangkula Yonas Miswanto sampun kepareng anggelar ungelipun ladrang selamat mugi-mugi kanthi lumantar ladrang sameting pangangka mugia purwa madya wasana.
panggih pinangatan sageta kasembadan lulusa mulya panggihna Yuwono. Mugi kasekecakna anggenipun pinarelenggah sekeca mardika saha sinambi anglajengaken wawan pangandikan. Kunjuk katur dumateng babunden kula yang pujangga kasepuhan. Kepareng nitipriksa amratisaken lumampahing upacara panggih pinanganten. Saha kunjuk katur dumateng babunden kula Bapak Miskanto sekalian Ibu ambok bilih ing mangke sampun Titi Wanci Sirat Mojo pinanganten putri arso kacegarakan kebareng angapit kang putra tumuju wonten ing sasana rinengga luwih. Mijilangeniro Sang Narpati Lampahiro Halo Cilangeniro Sang Narpati Lampahiro Halo Kinarbet Badayayu Warna Niro Selahiro Wingit Lirahab sari nurun hon hon lirahab sari Atmojo Pinangan dan Putri Sinarang kalian katang bulo Y M S campur sari ringkas pur woko. Kinario Murwakani Kondo Sumebah sumukam saisining raja handap panguasaning Gusti ingkang akarya loko Ya Sang Hyang Maha Agung
menang amurbo amiseso kang menang midono mewa paring nugroho marang sagu duwati. Purba kuasaning Gusti Andayani gebelaring rahino kalawan dumadining ratri. Purbane Yuwang Manon Andayani ilining banyu kalawan urupe geni. Mula tumitah ing madyaning jagat moyo padha sadaya wus kaponto-ponto anut pepantaniro kalawan tetimbanganing jagat sadaya wus jangkep sajudu ono padang ono peteng ono lanang ono wadon kang wekasan ana wujuding urip uga ana titi wanci dina pesti kawujudaning siti hinggil boten kadi wujuding kusuma ayu mei tri murni kusuma ayu ang agem jejamang mahkutha minangka lantaraning manembah pringarsaning Gusti Yuwang Widi angrasuk busana prameswari tinon saking mandrawa abyor mompyor pating galebyar pating calorot sinorot pandam kurung angkergani kaendaning sitinggil bebasan kaya Endro Prahasto kaya sak prawananing kasuwarga winimbo kumaricek swaraning banyu kang tumiba ing watu wimbaning kaya taman Sriwedari duke nguni iya kusumayu mei tri murni Sulistianira wiwit pucuk ing jejengkol nganti pucuk ing rikma kaya-kaya datan ana kang kuciwa anagem busana kang sarwa retna endah ngawum cahyane wong ayu grana kang ngrungih lati sinungging ing esem ingkang pait madu pinastika kaya-kaya angel lamun tokakon kaya jagat tanana luruh duh kusuma kusuma Gusti kang amurba iya kusumaning ayu mei trimurni kepareng sampun lenggah satata wonten ing kursi gampar pinajeng wimbaning kadya ratu sehari angrantos tumuruning wahyu judha kang sejati wong bagus Agus Saputra
ingkang samangke taksih lerem wonten ing sasana Bali. Mayang arup yoku sumaning ayu mei tri urni kasembataning lampah pinongko jejering wanita kuduani ing toto mituh bumi derek dumateng dawuh sae kakung ing pangakah mugi-mugi kanthi idelan pangestu kepundhanipun kekalih anggenipun lelumpan wonten wadyaning saha jumangkah wonten ing Bali Wisma enggal sageta atut runtut gandeng renteng reruntungan panggih bagya mulya kang sinejo rahayu kang tinemu saha sageta jumbuh kang ginayuh satu berarau soani pujirat mojo kinangan dan beri sambut kebareng kalegakan soang-soang wonten ing sasono rinengga ingkang sa perlu anjaran tos tumapa ikati anegih menikok panggih pinangan dan ing pangangkah mugi-mugi panggih pinangan dan ing mangke arso kasembah dan purwomat dio menggah usono sageta pikantuk nugroho saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nuwun kawula. Nuwun. Sekedhi pepundene awake dhewe katimbalan dono swara ya wae ayo. Iku mangke hukume wajib. Amin. Amin. Yeah.
BMS Majus iku ya Mas Majus Kupas singala Terima mundur Timbang loro hati luar biasa aku bledru kabeh ra karo-karuan. Lah niku perbawane kula kalih jenengan dangu mboten pinanggih ngaten lho Mbah Lurah. Murah sekali. Kasih bersama Mbah ora tau setelane karo bingung aku. Nangis ketoki eluh neng pipi ben ra ulur terang ngono ngimpi ngalemo neng aku ben ra ulur kenani rasa hatiku Rasane ngatiku
gagal total ya. Duet mamut pokoknya, Mbah. Duet mamut. Saya tak takon ganti Mbah Lurah Kundi ya. Enggak, Mbah. Thank you.
Tenangkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta seperti dahulu. Tenangkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, tabahkan sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat Sayyidina Muhammad. Thank you.
Sagung Prawuh kagungan semawana putri kunjuk atur pepundhen kula baraya ageng ingkang saking tlatah Krebet Kecamatan Jambon ngaturaken sugeng rawuh sinarengan raos panuwun ingkang tanpa upami saha kanthi suka bingahing manah ngantos-ngantos mboten saged rinung poko ing ukara menggah kerawan panjenengan sedaya kanthi lumantar jawat asta ingkang rumaket mugi kasekecak nong anggenipun pinarak lenggah kanthi sekeca mahardika saha mugi andadosaken rumaket anggenipun nyambung talining pasedherekan supeket anggenipun pemitran keluarga agung Bapak Miskanto ingkang misil saking Karang Pradesan Kupuk Kecamatan Bungkal kulawan Bapak Yahdi Ibu Tukini Krebet Jambon Ponorogo kumandang solawat Nabi Lumantar Yonas Musik Stesen Campur Sari Ringkes anyanjung titah pinilih kekasih Gusti panutaning umat anyarengi kalane sang anji nerpati hari sajuga rojo sedino lawasi wong bagus Agus Saputro ngajek ing palatara kusumayu mai tri murni merpeki tindak iro sang katong musklah kong tersenani romanjik ing sasono kangus pinanci anangi sasono panggil nami tresnani ora ingkang rama dalasan ingkang ibu jalma sakloron binulang wujuding buga kinaro tondo tresno kang wekasan usnyoh ngancik ing bebrayan kudu bangkit mandiring priyangga lir jajaring narindra tama tresnani ora ingkang rama dalasan ingkang ibu wong bagus kalawan kusumo ayu kak unjukan wujud tingkir toweneng ingkang mijil saking kendhi pratala loko tondo yekti sejati ning rasa ing pangakah anggenipun lelumban jumangkah wonten madyaning bebrayan agung pinanganten kekalih tulus ing wardaya meminta wonten ngarsaning Gusti lumantar wong kang dadi lantarane tumuwuh ing jagat padang boten angagung-agungaken sesamining jalma ingkang sekiten singlar ing reh tata krama pangabektos anggambaraken wong bagus Agus Saputro kelawan wong ayu mai tri murni sampun ibak wonten Kanjeng Nabi Rasul jalaran Kanjeng Rasul sampun dawuh ridolloh lirido walidain ridaning Gusti jalaran lilaning wong tuwa bangkit saking palenggahan sang aji kelawan garwa prameswari laku dodok tumungkul nulya ngabekti marang wong tuwaniro angles kekes
kaya linolosan otot bebayune nglimpruk pindho kapuk ger nadyan to netes eluh iki iki mono eluh kabagyane wong tuwa jalaran ing dina iki wis kaparingan nugraha wis kaparingan berkah uga wis kaparingan winih ing besok dadya uwit kang gedhe kang bisa ngrembuyung godhonge ngayomi marang keluargamu lamun to titi wancik kembang-kembange bisa anggondo arum uga ing besok bisa nguwahake katentreman kamulyan saha kabegjan Ibu Dewi Ning Pepaes saking paguyuban Sanggarya Sayu Dewi Kunti amratetesaken lumampahing sungkem dumateng priagung luhur ingkang garwa sungkem ingkang rayi dumateng ingkang garwa anggambaraken tandha yekti bilih nampi kudrate ngagesang wonten madyaning jagat seserawungan wong wanita iku kudu wani ing tata mituhu dumateng ingkang garwa minangka lantaraning urip ing jagat madyagung tumapaing upacara dedulangan sawetalis para traing aluhur mewah para darah biru mastani upacara kembul bujana Andrawina kawistara ingkang rayi wong ayu maitri murni andedulang ingkang raka kanthi kembaking rasa as tresna silih gumantos ingkang raka Agus Saputra andedulang ingkang rayi kanthi kembaking rasa asih silih gumantos samaya anggenya andedulang imbang-imbanging tandha tresna